Queen Kanadia. Wilujeng siang Mas Petro. Siang. Nah iya, suwera ketemu ya. Kok suara ketemu wingi boncengan kok ya. Oh iya. Ngono kok lali. Suwe kan mambengi sampe segini urung ketemu ngono lho. Mula aku ki dijak mambengi. Hah? Ora mbok jak aku ndek bengi, Mas. Oh ya awakmu genah ngayahi ning nambangan pun nang endi ngono kok. Genah tak jak bareng endo ngono kaya. Nggih. Nah, iki diaturke dijumbuke kalian swasana nok. Sinambi nyerantos perempuan kadang besan. Heeh. Uluk salam dhisik coba. Nggih, saktenipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, segenengan ingkang sekeca sinambi midhangetaken saha mirsani campur sari Queen Kanada. Saking Kepatihan Pulis Selogiri. Ya ora adoh kok saka kene. Cedhak, Mas. Cedhak. Mang menit. Mang menit. Mang menit. Iya. Mang menit. Ya, iki kira-kira apa sing ngadaturke? Ya diaturke alus sik, Mas. Alus dhisik. Menika sederek kula Pak Slamet, Pak RT ya rawuh. Pak Slamet. Oh, wingi sampun nyawer teng mriko. Nang kono lha kene urung ki? Berarti mriki mengke melih. Oh ya, ora apa-apa. Pak RT, bawa, Pak. Bawa? Kersa bawa, Pak. Kersa Pak RT niku. Nyuwun pangapunten nggih, monggo pun regengaken suasananipun wonten kondangan siang menika. Mumpung kepanggih kalian Queen Kanada lalipur ugi makarya sarang-sarangan audio sound system SBL mijil saking Keron Lor Giriwono Wonogiri. Monggo 6 kemawon. Kon ngajet nah alon-alon to Mas Pak RT iki biasa kaya sampun sepuh iki nggih alon-alon. Napa Joko, Pak? Ya, monggo. Situasih bawane yang apa? Penyanyine ra mbok rumati mbok tinggal pripun iki? Wis ngono kuwi, Mas. Wis kendel kok. Pak RT teng wingi teng mriko nggih ngoten niku. Lah iya. Sing tak tanggung jawab to? Tanggung jawab terus maklum ngono biasa. Ya, monggo. Monggo Pak RT. Pamintaku Dimas Sito asih atut runtut tansah reruntungan ing sarina sawah ini Suwantene tesih sae diajek padahal aku suwe ra ketemu karo panjenengane niki. Jamune. Jamune napa Pak Ade? Jamune napa, Pak? Sore jambune angel, Truk. Napa, Pak? Kadang-kadang enek kala jengking ya kala jengking, enek klabang ya klabang. Niku lho kowe nek arep nyoba-nyoba. anak jamu kula sore ngat kok. Sore ngat ya wis angel tambane. Sore diunjuk bengi semangat. Bu. Dulu karemu aku semangat kok. Monggo. Nano Datan kinggang serambut lamun adot caketing ati yen cedhak tan
tansah mulat sida asih pindha mimi amin tuna ayo nimas bareng anetepi wajib ana nang sida asepa pangapunten duete mangke mawon. Mengke. Katujuaken dumateng temanten kekalih. Mugi-mugi saged antut runtut salaminya. Ya nok, diaturke kaya ngapa? Sik. Aku nek kene iki ya loro-loro, Wan. Piye? Ya golek duit, ya golek tombo. Lah piye, Mas? Lah iki lah. Terapi. Rematiku dadi mari nang kene iki. Ngono. Mari. Nek Petruk wayang ku ora nggo srandal. Nek nganggo srandal kan mancal. Kowe gelem tak pancal. Ya aja to. Lah mula kuwi. Besok kowe melu aku lho. Iya. Ya. Nanti Parkir. Oh iya. Wes dadi yo monggo diaturke. Nah. Aku kan setya satu. Janjine
Ngapa aku pindah rene, Mas? Aku melu no. Iki lho sumuke tok kipas. Njaluk silir nang Solo kono. Apa? Silir. Silir. Jare wis tutup. Sapa ning ngompong? Kae sing ngorjen ki. Kono kan dolane rono. Sing ngompong sapa? Sing ngompong. Sing ngompong Ijek. Petruk. Bakul pitike jokeh kok. Jek wis. Jek aku wingi lewat kok. Pripun Pak RT? Oh, lah. Ya sing marah ya Pak RT lho kuwi. Oh, kali Pak RT jenengan Lah aku mriko. biyen sapa kono Pak RT sing ngowo kok ya. Lah iya. Apa nek ora iso imbal tete. Ora pareng ngono ki lho. Sik wulan Sawal njaluk pangapura saiki. Ya, bacet ke. Pak RT nggih sing nutup Pak RT. Kok Pak RT? Nah aku wegate wong warane tutup karmu ra karmu ngono. Yo, lha engko yo nek diler ya ora becik ya. Ya. Wis ben Monggo, Pak. RT sing nutup. Mugantuk berkaing witi. Sampun Pak RT, matur suwun. Matur nuwun. Nggih.